sine cara-cara kanca aja padha anglirake kowe inggih nyilura terus marintahe angin nyilura yo ompake terus wae alelake numpak sepur truthuk dadi wayah sore durung tekan ndone aduh lae aduh lae wis bali ngalor ngidul ngetan bali ngulang rana rene gawa panupange aja nyalip becak alam bae nyambut gawe mumure slamete sakti tae mirane nganti wayah sore yo gendere siap yo yo ngalor ngidul ngetan bali ngulang rana rene gawa penumpange aja nyalip becak alam
Kang Gareng, ana apa le? Gong, halo dawuh Mas Pedro. Yo. Iki kowe karo aku nampa wajib utawa nampa sejiban. Oh ngono, heeh. Awit nuwuni dawuh timbalaning Bapa Radul sak kula warga nggone kagungan kersa mentu. Oh iya. Moga-moga ya mantene enggal pinaring ana tangsuling katresnan wujud siwi mbuh lanang apa wadon ya Tru. Nggih. Amin ya rabbal alamin. Ideping tekad kula sak kanca namung nderek tirakat murih kasembadan anggenipun panjenenganipun Bapa Radul kagungan hajat. Iya. Heeh. Iki ya ngiras pantes tasakuran Tru. Oh ngono. Heeh. Wingi resepsi hiburane campur sari. Mau esuk akad nikah ya toh awane resepsi kuwi hiburane band utawa musik band bengi iki awake dhewe sak kanca sing ketiban campur ki nderek tirakatan utawa lek-lekan ana dalem kene. Oh iya, heeh. Nggih. Ya trima luwung ya, Gong, tinimbang ora ana tontonan. Heeh. Timbang nonton kirek kerah ya, Tru. Heeh. Mulai yo kokean gunem tanpa guna. Mas Gareng diaturi jumeneng. Petuk mikat manuk engko jaipongke. Nggih. Kiprahke sik terus jaipongke ya. Kibarke wae ora usah dikiprahke nggih. Monggo mikat manuk, monggo larase pelok. Monggo yo. Metruk wonten telatah mriki menika Mas Gareng. Pripun Mas? Niku para pamirsa kuwi iso mbombong karo sing nyambut gawe. Sebabe napa? Lho nyatane pirsa piyambak ta iki wis elingsir wengi lho wis jam pira. Nyatanipun para pamirsa isih akeh sing kepareng tirakatan Mas Gareng. Mriki tlatah Pemalang niku mboten namung penonton Mas. Nggih. Ning penikmat wayang. Leres. Kula kangge menghargai beliau-beliau sekarang penonton dan penikmat wayang, tahun depan penanggap wayang. Amin. Dadi yen kelakon tegese
kahanan wonten papan mriki menika ayem tentrem. Saya makmur. Saya makmur nggih. Wah. Pripun? Piye Mas, penak ta? Penak piye ya menggeh-menggeh. Loh, gen kemeringet kudu sing semangat wong kene kancane wis, Dok. Kok sik semangat. Iki nyambut gaene ning tengah kebon lho iki. Lah nggih terus pripun? Hawane adem iki, gampang menggeh-menggeh iki. Loh, ngene Mas. Ngene piye? Adem iki merga kondisi tubuh ki rung penyesuaian karo cuaca. Ya ta? Wis penyesuaian cuaca aku wis ning kamar kecil barang kok. Lah iya, merga panjenengan anyep hawane adem mula awake ya diangeti, men ora atis, walang kek yo. Yo Lek Dar. Disusul cak trubus saya. Nggih, matur nuwun. Monggo lekariyen kowe joget melih. Nggih. Matur nuwun. Rumangsa enteng Mas Gareng ya. Wah, iki biyen penari tarling kok. Apa iya? Gitar suling. Penggemar gitar suling. Saestu. Wong Pemalang Pekalongan iki isine mung gitar suling, tarling. Nggih. Wah. Ning nyatane nadyanto ana musik orkes Melayu lan liya-liyane penikmat wayang wonten mriki ya sih elok Mas. Tur iki aku senengku panjenenganmu mau ketoke gedhe-gedhe nglawas ki sing sepuh-sepuh bernostalgia. Nggih, heeh. Nek kowe kurang ngetren kok. Lah kurang ngetren sing pripun? Lagu lawas ki ana sing iramane ngerep. Weh, apa iya? Apa Contone apa? Lagu lawas enek sing ngerep ki contone apa coba? Kuning kawula kae apa kae lara ngenteni sira dok langking dok siji kapipilan dok loro kacondheran konyak ganyu tawon koni nini cengkir cendana kiwa bang selaka sisih bang telase sabuk wala kayu loka ngentiung ngendalung ngentiung neblem lir gunalir piat napas entek Mas. Ora apa-apa, jadi tutuke sisan kok kurang ya. Kurang piye? Nek pas entek ana ning kompresor nek genset kok gampang rek. Mangsamu dipompa apa piye? Iya. Ana sing kaenak. Piye? Lindri adang telon. Kurang cilik larase napas kok. Ya Jaya, Lindri. Kurang cilik sing awentar. Kowe tunggale kuwi. Kowe Blitar. Ayo Lindri kok dolane Blitar. Adang telung kati lawuhe bothok teri ati tutul lama nat ati emplok amak telam abacak gulu cingkring adu yayi sendal pancing adu dan krek tong adu dan krek Aku seneng silakan krek tung gitu kan. Agar bernostalgia ra ento. Ya anu kok Mas, iki ya mong wis agar krungu lagu ngono-ngono iki rumangsaku aku sik SD. Lah nggih, heeh. Ya. Nek ya ora apa-apa nyatane
lagu-lagu mbiyen nek didudah ya isih kepenak. Nah, sik niki kula tak anu pripun arep dawuh. boleh mengikuti yang baru, boleh mengikuti yang tren, tapi yang lama jangan dilupakan. Seperti iki sing kagungan kersa. Nggih. Nadyan ki zamane wis modern, gawe tontonan ya sing sifate budaya tradisional Indonesia. Leres, milih lakone ya sing kaya ngene kok. Abot. Godomana dulek ki. Apa iki apa? Tet, godomana lewung, dadi lewung atiku lho. Godomana luweng. Niku mong nganu. Niki saking remene kita. Nggih. Beliaunya itu pancen penikmat tenan. Sik, kula tak ngaturke nawala sik Mas. Niki wis sore ditunggoni kok. Nggih. Saking kula Pak Rojiun. Waduh. Mas Garing Rojiun. Nggih. Wah, aku ket mau kok sing dirembuk kuwi. Lho Mas Garing iki duet karo Pak Rojiun. Nyuwun rujak jeruk dol tinuku kalian kopi wengi dipun paringi bawa Mbak Suci. Oh nggih. Lagu menika kagem jamaah sholawat nariyah. Oh, Blimbing Wulo. Ugi rombongan ngendi? Blimbing Wulo, Ngendi? Blimbing Wulo. Lah yo ngendi? Mbah. Gayane oh. Oh, aku ya padha nekone kok. Ugi rombongan Jatingarang tetap setia kali Ki Bayu Haji matur nuwun. Amin. Saking kula Pak Rojiun. Oke. Kopi wengi. Ayo, Mbak Suci, rene monggo. Ya. Monggo Mbak Suci. Aturan mriki. Ayo nyanyi. Pak Rojiun pun ngantosi. Ayo Mbak Suci kek gawe iki. Ayo. Mbak Suci kek ndang mriki. Pak Rojiun pun nganteni. Mbak Suci kek ndang nyanyi yo Mbak Suci yo Mbak Suci. Mbak Suci. Mbak Suci sampun. Ayo Mbak, yo Mbak nyanyi sik, nyanyi. Ade. Wong wis diteni wis sore kok ya. Niki sinten? Niki sinten? Oh. Iki tontonan iso terang benderang bapak iki. Oh, nggih. Anu, Mengestoni tontonan bengi iki. nerang udan, Pak. Kok Nggih, terang? jenengan nerang Jawa. Ora iki ndongake supaya lancar ki lho. Dukun. Ya, ora. Duh. Kuwi penikmat kok ya. Itu penikmat. Yo diaturke sik kopi wengi. Monggo ayo. Monggo. Yo Cah, diaturke. Monggo yuk. Ana buka celuk ya, buka celuk Mbak Suci. Nggih iku langgam sik terus di gawe irama seger. Monggo ayo. Wah, para jiwen. Ngangen-angen ing sajroning wengi. Daya-daya lenggah bareng api. Katon luwes pelayane. Saya wengi, saya katon rame. Wis mahal pinggir margi. Angkringan kok pitan bisa kopi wangi wanci dalu dasar bisa nentremke hatiku linalitan bisa lali saben wengi tansah godati kang lelati milangoni aku jiwat torya merak hati gading alit iku saumpama tansah kuman dekopi sanyata iku ngonopi Yo irama seger nganggo ciblane Mas Anggit. Ayo. Pak Rojiun. Para Jiun, selamat malam para Jiun. Pinten? Kopi mengi tak terhingga para Jiun. 50.000 minyak nggih.
kenangan ing sajroning wengi daya-daya lenggah bareng api katon luwes pelayani saya wengi saya katon rame wis mau alih pinggir maregi angkringan kopi tanti solali kopi wangi-wangi dalu dasar bisa netrapke hatiku lina-litan bisa lali saben wanci tansah ati kang lati milangoni aku jimat torya marah hati gading alih iku saumpama tansah kumandheng kopi sanyata iku ngono debasane kopi wengi tansah kewelet matur nuwun Pak Reci Terima kasih sembah nuwun Mbak Suci Pak Rojiun, matur nuwun. Monggo pareng pinarak lenggah malih. Waduh jan elok tenan. Matur nuwun Pak Rojiun. Pak Rojiun ini aku nek nge-live TikTok iki mesti absen. Oh iya ta? Oh mesti niku. Wah, lah saya penggemar berat Mas Bayu nggih, Pak. Ya mboten penggemar berat wayang iki Jenengan monggo. mboten nate bales kula. Nggih to Pak Rojiun. Nggih. Kula mergo kula ngetik nggih mboten iso. Ah nggih nggih. Nggih Pak Rojiun matur Matur nuwun, Pak nuwun. Rojiun. Nggih, wah jan elok tenan. Rumangsaku kok ning ndi iki enake sedulure penak. Oh nggih, pun anggere anu Gareng Petruk daerah mriki gena wis. Nggih. Itu nggone Pak Rojiun. Nggih, pun sing baku paseduluran selawase. Leres. Yo, Mbak Elisa karo Mbak Tatin, ayo berdua mriki. Monggo, ayo. Oh. Wis mulai budrek meneh iki aku. Ngapa neh? Ngapa meneh? Aku tenan lho. Dikancani kok judeg iki piye ta? Weh, budrek ora mung judeg tok iki. Wis sing siji Rame-rame ngoyak tara mabur mulo. Kentun salam kangge kadang kula Mas Mangun. Mas Oh, Mangun nggih. Yono nggih. Mangun Yono. Karo Mas Panji, Mbak Eni, terima kasih atas seafoodnya mau. Waduh, aku wis krasa. Yen Mas Mangun ngono pancen kae sing bau reksa kene. Nggih, niki wae ya WA absen Mas Petro. Nggih, matur nuwun. Nggih. Janu. Menika dipun live streaming Mas Gareng, kathah sanget ing monitor saking Bojonegoro ugi monitor. Nggih. Terus saking Seragen, sukses banget niki. Wilujeng mirsani kangge tombo saya. Nggih, nggih. Sik aku tak ngatur kira lagon sing nganggo wektu rada dawa. Apa? Kutub Manggung. Cocok. Nah, niku kersane iso Ibu Bet. Sing asta sapa sing? Berdua no. Loh, cocok iki mergo bocah-bocah ngayuk Jakarta. Oh, nggih. Kula Utut Manggung. Ayo. Tak tambahi siji neh.
Mbak Eka prihatin sih men ngewangi ning kono bertiga. Iki Ayo Kak. Eka, Mbak Eka, ayo Kak Rene. Ayo. Wah, mataram terus. Oh yo. Aoe. Duk. Iki ya sinden. Lah pokoke ana dikira Truwelu. Genayo sinden ngono kok. Iki dudusan didol ning alas roban ku to. Apa? Ngenyek. Anu dagal jati. Mbok aja sia-sia to. Ora sia-sia piye? Wong iki teji-teji kok ngene lho. Iki kok mringkil. Ya ora apa-apa ya. Nduk Cahayu. Inggih, wilujeng dalu Mas Bayu. Wilujeng dalu. Ndit Jan. Masih semangat toh. Ayo harus semangat no. Nggih. Ya ganep ya jak cateran. Piye kabare, Nduk? Kabarmu piye? Sehat toh? Sehat. Mau karo Mbak Tatin sia-sia, saiki ya ngono. Ya ora wong aku ora sia-sia lho. Sing sia-sia karo kowe iki sapa? Nduk Eka. Inggih Mas Aku Bayu. wis jak omongan ngono. Ya Mbak Tatin iki coba majak omongan Mbak Tatin ora ya sewang sulan. Selamat pagi Mbak Eka. Selamat pagi Mbak Tatin. Lah. Makasih. Sinden nek ngerjekeni ngene iki. Biasane nek TikTok kembang mawar iki. Iki malah langsung. Ha iya. Ya itu saweran kowe ya. Dadi Pak Rojo nek nyawangi kae kaya kotak amal kae lho. Dadi Lho aku dakel jati sik larang kotak amal murah lho. Kowe nesu araku to. Kowe nesu araku. Kowe kok wedi ngapa ta? bareng menteleng yo medeni wis saiki. Rumangsaku sing ketok mripate tok. Ya ora kok ya. Ora perlu nesu, wong yen nesu ki nyedake umur. Ngono, gampang nesu. Amin. Ya amin. Kok sapa muni amin kok. Wong Oh, jamu ya. Ayo aja. Ora usah ngejak omong dangkel jati ki apa iso omong. Nek iso omong kaya Mbak Lisa, Mbak Tatin ngene iki dangkel jati ora iso omong, ora usah dijak omong rumangsane apa aku rene dandan gelungan dandan singgen rumah dandan. ngomong diselani ra iso. Kowe aja nek ngenyek, apa eneng dangkel jati kok nganggo grita. Mang lho, kamisol. Kamisol. Abis sore wis tak sekeng, malah ngisor kegedan. Tak sekeng dhuwur. Dadi mekrok kaya androk lho. Angel dhuwur sedeng ngisor mlendrung. Ya. Ora usah ngelokke yo Ora dangkel ngisor jati. dipenet dhuwur mlempung. Ayo. Angel cah wis selae. Saking bunekku ya kuwi golek obat tinggi, kok malah keleru nafsu makan awakku mekrok iki karo. Oh. Ya ora apa-apa sing penting sehat ya, Nduk. Sehat. Lah ya aja mbetak-mbetake. Kok sik kudunekke dangkel jati kok nesu. Lah Lho nesu aku sing kowe iki gelungan dangkel kok. jati apa dudu? Dudu. Dudu ya wis. Lho tapi mbok loke koyo kuwi rumasane kok aku saja koyo sindan dangkel jati wis dandan ayu-ayu koyo ngene rumasane. Padahal apa aku rumah dangkel jati ya. Tangane ora tekan lambe, mike sing natap. Nek ngono kuwi batune copoten kok langsung entek. Tanganmu ngene. Yo, kutut manggung dicipi sik. Ya, iki Nah. trio. Urut sapa sing dedeke dhuwur terus medhuk-medhuk sapa sing merasa sing cedhek dhewe pinggir. Ayo. Kowe pindah. Pindah. Kok kaya kaya Mindah mindah kucing. Nggawa anakan munyuk. Maksudnya gen urut ngono lho. Yo digandeng sing apik ngene lho. Lho ngene. Monggo ingkang badhe ngersakaken menika. Ruangsamu munyuk ngono. Ayo, diaturi sik, monggo. Wayahe wos. Monggo. Iki kutut saka Sulawesi. Monggo. Ayo, kaya ngapa suarane? Ayo to, pleketuk.
kancane nirokke. Ayo. Akeh tau. Pak Rojo ini wah. Ayo. Ngano. Ayo. Anelani takon kowe latihane wis pirang taun iso nembang apike kok ngono kuwi. Aku karo gandulan wit kae to. Kowe sidan apa Tarsan? Ya ngono kuwi karo sisan olahraga karo olah suwanten. Suwanta yo apa? Sing jeneng olah Swara. Nah. Swara karo suwanten dadi Wis kowe suwanten. ora usah omong nembang kowe. Apa sih? Ya ora apa-apa. Ayo, ganti Mbak Tatin. Ayo. Wah. Ngopo? Ora apa-apa. Muni ya? Oh, ora. Jeluk kempit ku asline. Ya kempit. Mau netes kowe. Netes mang duwe ndrok kowe. Duwe ndrok. Hah? Kok netes kan duwe ndrok? Buthuk ndoke. Puyuh. Ayo. Perku Kaya nyanyi ning jero gua. Iya. Heeh. rasa moni Mas Gareng. Nun, Mbak Elisa nek cara manuk apa, Mas? iki mureh. Wah, Sesuai murah. karo pawakane dawa dlirit ngono lho. Iya. Nek Mbak Tatin? Iki cocak rawa. Wah, seger. Oh. Eka? Aku. Manuk ancel bumi ya iki. Ancel bumi. Peluyane ya apa? Oh, ancel bumi ki doyak mlayu tuk agar sing oyak mandeg dhek mandeg terus sut. Pas sut-sutnya apa nelek? Ora, iki pancen ngono ki solae. Jenenge ancel galeng nek aku. Lah ya galengan kok. Ah, nggih. Lha kuwi apa? Istimewa lho, ora tau ngoceh ning ngene terus kok. Kok ngene terus? Oh, doyak ora iso kuwi. Oh ya pas ngene iki ketake nelek. Aku dadi ancel bumi gak apa-apa, awakmu dadi bumine. Ya. Ya. Waton kowe sing nelek lho. Lah kok ketoke kok semangat. Ya nek aku ya Dedi sing nelek ya. Sudi. Ya, lanjut Mbak Tatin. Tatin. Ya, anake Mbak Tatin kaya dipuk-puk bubuk ngono waduh jare ya. Anakku wedok. Anake lanang jare kuplukan ya. Ora iso ngladeni Tatin, ngladeni salon. Ning plah. Rasane menghibur. Dah, jane. Iya, jane lak tenan. Jas. Temembel tenan, iya. Temembel kaya Oh, koyo telek di Bandung gitu. temebel. Kok temebel. Iki ganti Yo. kamu di Kuwi lho ning isarmu kuwi lho. Cek. Ayo ki kutut tanakan ki, kutut tanakan, ayo. Kutut tanakan. Mas aku kaya Piye? nyanding tremos apa piye kok. Ben kowe iki ora dinyek karo Mas Gareng. Piye caramu dhuwurmu sing padha Mbak Tatin karo Elisa? Cek, tak mencari alternatif. Nah, kowe nek dedekmu semono terus, kowe ora urung mung dina kowe. Nggih. Sing cendhek, sing kaya pathok, sing kaya tugelan tebok. Kok malah akeh men. Warnane maneka warnane akeh men. Iya. Iya. Woi. Ayo. Akan kubuka isinya ular ini. Ya, coba suaranya. Lah. Masane ulo.
Ayo, nah nek ngono kuwi surah disawang cah cilik ngono kuwi wisan. Nggih. Wis gerang ngono kuwi. Yo. Ku nek nglundung piye iki, Cuk? Teko mesti. Ya mbok. Anggong nyama Neno. mana Malah kaya sang yang menang ya. biasanya sayang menang apa sayang guru lah numpak kebo sapi lagi numpak tekek nah ojo ning kene Aku ora melu-melu. Aku ora melu-melu bercanda. Ayo. Tekek ora ini putih. tekek lorek Dasir. Tekek lurek dasir. Lu kalian bawa loya aku. Tekek lurek dasir ngono. Urung didemek wis meteng ngono. ora tekek lorek Ayo. Aja rame-rame adik ndak ngelilir. Maka anggong nyama mana Wah! Ya, paket aku. luar biasa. apa rumangsane iki kuping wajan nah Apik. sampai kaget sindene Pak Bayu glungane glundung temu bocah-bocah ngaget iki Apik. wis api ya api Ayo, pancine manggung. Mbak Elisa sik. Mas Gareng, ngabani sing ngempul. Oke. Nah. Kok Ning kono lho, ngono lho. Ono kok arep kepule sapa rono. Ayo. kempul ngon. Bagus. Pindho ngon. Up. Bagus. Ganti Mbak Tatin sing manggung. Iya. Ping telu ngon. Kaget aku kok ngguri. Lho Tak kena ora iku. lho lah kabeh kudu obah kok. Kong, ya. Papat ngon. Eka, ganti. keri dhewe Heeh. Hur. Lima ngon. awakmu nek kon karepe dhewe dupeh gelem Oh alah ngon. Tak kandhake Dedek, aku ora dian Dedek. Adik tak kandhake adik kowe. Oh, ping 5 ora gelem. Ora gelem ya wis rumangsane apa? Alah, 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 alah. Tangane kok blonjo ae Mas aku. Maksudnya aku padake wet ngono piye? Ora. Ayo. Gong, iya ka? Wangsul Mbak Elisa. Mangga, mangga. Mangga, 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 mangga. Kempul ngon. Wis. ora nek guru ketekung Wis kok. aku mudun ya Ora. bayu-bayu ben Ora apa-apa wis nang kono wae. Ben padha dhuwure. aku kok nek ngene migren lho aku Lah apa? bayu-bayu ben aku wedi ketinggian Ora Ya, Mula aku tak ceperne. Wis apik-apik ning kono kok. Ki arep apa? Kok tugu selamat datang. Angene apik. Nek iki kok kaya nggonmu, Pak De. Dudu. Aja nang omarke ngono kuwi. Mun aku termos kok. Ya, mangga, mangga. Ya. Mangga, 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 mangga. Menano. Mangga, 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 mangga. Ganti Mbak Tatin. Wah, deloken sing nyelentem, Mas. Sing nyelentem iki lho. Tri.
Karo Teguh sing kemarke Mbak Tati ini ora kedeblas. Ket mau gedek-gedek terus nyawang Mbak Tatin. Lah keng napa to, Mas? Embuh, Kayak Teguh Sanyoto karo Trimo Luwung ki. Teguh buka balik jadi. Wis saya masuk angin cah aku. Aja macem-macem lho. Aja macem-macem lho. Iki Tating iki ditunggoni jarik lurik ning kono lho. Ora Teguh ki mung bayangke sing ning omah. Ayo. Oh. Ya beda tetepen karo sing omah ya. Oh benten oh. Besok mulai ngomel. Langsung smackdown. Lanjut ya Mbak Tati. Midanget ingkang Haha. Haha. Ya, lanjut Mbak Tatin. Pak aku loro terus to, liyane siji-siji Ya lho. wong kowe Ya ora gede dhewe. wong istimewa kok ya. Kowe gede dhewe kok. Iki ya gede terdhuwur lho saiki. Makasih. Ya, aku suka lho kamu agak gemuk. Oh, enek kancane ra. Mbok dituku Mbak nek seneng ra apa ya. Kok wedhus. Wani pira? Ayo. Para mitra kang malya sugeng lenggahipun Pak Garing. Ora kuwi karepe ngopo? Saya Kang Adeng kok karepe kayak kerdus. Sapa sing kepengin nonton ngisen dus. Nek aku kan modele, pengen nonton aku. Dan jenengan sing ngomong aku karo ngene-ngene. Formanane delok Eka anak gendruwo ya ora ngono. Sok. Pak Bayu sing ngene gendruwo iki grup apa jane? Aku kok enak adegan nggon menek kelir ngono barang ra? Arep ngopo nang kono? Oh nyemplung kotak barang ngono kae. Aja ucek kok. Yo, digarap kuda nyongklang. Yo, Kak. Monggo. Anano. Wes meduna. Yo. Yo, Kur. Kutanya kan tumaan sapanti. Abagi ngeroko. Sebenarnya mungkin nabi dua kali.
matur sembah nuwun Mbak Elisa karo Mbak Tati Lenggase. Nggih. Mbak Eka Lenggase. Niki Soebul Bek Apa? ngersakaken lali janjine. Oh nggih. Oh, nggih. Ayo kene anu Sing ngasta sinten iki? Mbak Dita. Ayo Dit. Maka taram turut. Hai aoe Walolo. Rup. Monggo. Wah, lagune napa? Lali. Lali janjine. Nggih. Nggih. Ning nyuwun dibawani dawuhe ngoten. Oke. Ayo silihke anu wae kae. Kangenku tanpa upama. Nah. Maka, ya Dit. Kangenku tanpa upama. Ngopo tung. Mong sliramu kang dadi telenging hati. Was lawas anggonku Ngrungokke Dita karo mangan rengginang lho dijane lho. Nanti kaya raket padel. Ayo. Oh, Pak. Rengginan sakmono gedhe. Tak kira kok raket sing go pingpong. No. Ayo. Nek ngono kuwi tegese waras. Iya. Lah kula napa edan to? Ora, tegese gulune iku ora gerok nek gelem nyingkok. Biasane kowe dadal do. Biasane takone mung apa kok, iya. Ngaleda Anu-anoe ngeling ana rikala tinaga pungkar seliramu nate ngandika tresno lair terusing jane lak suarane Ya Dita. mene koyo sing giras men to kowe. Bae lho ora apa-apa, Dik. Aman. Bae meneng wae kok. Ah, Lah kowe wis lo setrum. Ya, lali janjine. Mangga, oh sing genderi ya blasuk ki kok. Pitung sasi ngene apa coba lali janjine kaya ngono apa eneng coba iki. Oh, Ya. ya jaya sing nah ya. Mangga, ya diatur ya. Mangga, ya Mbak, buka celuk. dina minggu sing tak tunggu Ae. kowe ngajak ning tawang mangu nganti ling sesar Enggak, Pak. Joget no. Ayo. Ae. Jagatmu sanjang yopriati Atiku sujud Yo. karo wanita liya Ayo yo Ae. Ngerangin, ayo Nan. Up. Pitere Pak Rinto, bangun Pak Rinto. Ya.
Minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng sawang mangu nganti ling sekusujan Terima kasih, matur nuwun. Nggih. Ah, nggih. Ya, Kak, si bali bae. Mbah, Mbah. Ora sida, ora sida. Ora sida. Walah. Mun sing penting sehat ngono ae. Nggih, oke jeng miring. Oke, Mbak Tati niki kijing miring. Penyuwun saking Soebul Bet. Lho, Oke. niku dijatah dhewe kijing miring Mbak Tati. Oke, Oke. ayo. Cocok, Ayo, kijing cocok. miring. Ayo kene. Gembah, nayum neh, Mbah. Mbah, Kijing miring. nayum, Enggak, nayum. Oke, mengke nyawer. Nggih, Nayum. Sang, joget, Mbah, kan gelis gede. Ayo. Gelis gede. Oh, ayo. Wes tuwa kok. Gede rezekine kok ya. Oh ya. Mengke ngadeg, Mbah. Enggak ngatek, Mbah. Beneran apa? Wes, nggo rabuk nyawa kok ya. Nggih. Kowe iki jane niat nyawer apa ora to mlebu metu. Ayo. Mbah, kula ajeng takon, namine sinten? Ya sampean tak kurang paham terus. Temu penting kalau tanggapan temu kok takon terus. Kel. Dong barang. Piye ta? Malah ketularan. Wong takon kok gelo piye ta? Lah mulek ki. Jeneng sampean sinten? Yudi. Nah. Omahe pundi? Deket pabrik seragi. Oh, pundi niku? Kerasa. Oh, alah niki ados-ados ki mriku kepengin mirsani Mas Bayu. Ya saben terpundi kula semerep. Saben temundi kula semerep mesti nusul ngono lho. Cocok penggemar berat. Sakniki joget kalih Tatin. Oke? Oke. Waduh. Bareng krungu Mbak Tatu. Oke. Watine karo Tatin oke. Oke, menika. Maka Soebul Bet Si, kersake ayo. Sik iki Pak nganu. Lah nggih, beliaunya arep anu nayup arep beksa. Ayo. Onje. Ayo. Monggo. Ah nek ngono ya Mbak Elisa sisano berdua no. Anu, Nah, ayo. Yo, kijing miring. Maka ayo. Ayo Mas, kicing miring. Ayo Mas, kicing miring. Oh. Miring ngulon apa setyane kelakon. Ayo Mas, kicing miring. Ayo Mas. Iya iya. Miring-miringetan lencir kuning tinggal rebutan. Dari mana datangnya cinta? Dari mana turun? Balik. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Balik ya. Ayo Mas, Ayo yo. Semangan nong kemas, mangan duren digoreng, rapi perawan mengati kelemas, rapi yo sinden Awas. mulya. Bablas ke dangdut kembang rawe.
Bablasnya gubuk asmara. Nggih. Oe oe ao Mbak Elisa lanjut ya. Catatan sakroning ati, datan luntur saya marah ati. Aku kowe dadi karo malah kelewet ning kubur asmara. Terima kasih, matur nuwun, matur nuwun. Nggih, deh jane lho. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun. Wah, pun anger sing kagungan kersa turun sendiri ngene. Oh nggih niku. Ayem. Anu napa niku legane manah ngoten ya. Nggih, pancen nggih. Ayo terakhir iki Gentari. Ayo, Gentari ayo karo Dini bertiga ayo rene. Bawa, ayo Mataram turun. Yo. Kae
aoe aoe Woi, kene. Kok kaya Kurawa amu-amuan. Niki ngersake Lestari. Oke. Ayo, diaturke. Monggo, yo Jat, diaturke Lestari. Ayo, Go. Tampil ke muka, Go. Ayo semangat. Oh, jerbedake blangkon ae cah kuwi ya. Monggo. Yo, diaturke Lestari. Monggo, yo, Go. Gentari sik. Yo. Pak Rinto sing backingi Genkur ayo dikandani kancane. Ayo Gentari. Ae. Pur, ayo. Pindah iki, yo. Terima kasih, matur sembah nuwun. Nggih, Mas Gareng. Kamu Sawetawis satur panglimpur. Kata lepat jagung pangaksami. Mbak Tatin. Mbak Elisa matur sembah nuwun. Mbak Elisa matur sembah nuwun. Mugi saged pinanggih di lain waktu kabeh pinaringono sehat. Amin. Paringi sukses terus. Amin. Bakune ayo nutuke laku ndak dadi dukane Ndara Permadi yo.